Nggih, sambal kemangin iki mau. Ora muni miknya. Depo ngaku mik demung sing sijine kuwi. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Bareng matur dumateng. Kowe iki kon parik ana malah arep dadi MC to kowe iki? Orang gremeng ki piye iki jane? Roh wong ayu. Heeh. No kok melok-melok. Jecere dalange. Alah. Hui. Mbak Laras. Disenggol loh, Mbak, ya. Nah. Terus? Ana wong ayu, sandinge dalange Terus? Mugi warga Mbulu lancar rezekine. Ya. Amin. Nggih, terima kasih. Setunggal melih, setunggal melih. Oh, masih ada. Setunggal melih. Sinten? Dalange. Sing krebab. Sing ngerebak. Monggo. Oh, kentekan bahan iki piye? Engko tak kirimi nek mang bahan. Cek. Halo. Oh, mike iki. Ngombe ciu. Wah to. Sabotole. Wah. Sabotole. Mugi warga Mbulu Heeh. kathah putrane. Min. Oh, jere kentekan bahan kok ya, Mas ya. Ayo. Selamat malam Mas Dalang. Minta lagu Rangu buat warga masyarakat Bulu dari Pak Sapardi Jakarta. Oh, Pak Sapardi. Nggih. Jakarta. Nggih niki Rengu ya, nyuwun Mas? Rangu nggih. Nggih, matur suwun Pak Sapardi. Niki dilajengaken Nggih dilajengaken. Mbak Ika. Mbak Ika. Oh, nggih. Pon, Pak. Napa badhe parikan ki, Mbak? Mic-nya mboten bunyi. Cek sudah. Panas udan panas aling-aling capek gunung. Yo. Kuwi nek mike mati mau wis teko ditapuk apa dielus-elus ora urip dhewe. Oh, dadi nek mati kon ngelus-elus. Nah, karo dadi ditapuki sithik. Iki yo dong-donge. Aku melok-melok ya. Sudah, Mas. Nggih. Nadian watan sarata lanang. Waduh napase dawa banget. Inomane
Banyuaki. Yo Banyuaki. Lajeng dikancani mboten? Mboten apa-apa, monggo. Wah. Monggo kalian sinten? Sinten, Mas? Oh, nyelok sapa ta iki jane iki? Sapa, Mas? Mbak Anting. Mbak Anting. Heeh. Ayo Mbak Anting. Ayo. Aduh, Wis. tapi aku dijeblok. Ayo tak ewangi, tak ewangi. Jeblok apane sing jeblok? Ora. Jeblos. Ora Mas. Dene dhek iki Piye? kadal Argentina jarno. Ya syukur Mas. Agak bindeng enggak apa-apa nggih, Mas? Kalau kula lho bidang gian. Bindengnya suara Mas tuh beda Mbak Anting. Iya. Ini Jogjanan. Jogja. Hah? Jogja. Oh iya. Oh, nggih. Di zaman berjuang jorek kelingan Niki enten pamundutan mlebet melih. Oh nggih. Assalamualaikum Mazda, mau pamundutan lagu Sambel Kemangi. Dibawakan di Lintang, semoga berkenan. Oh nggih. Semangat terus dan sehat selalu semuanya, lancar pementasan sampai selesai. Amin ya rabbal alamin. Saking Bu Retno Parisi Jakarta Selatan. Oh nggih, terima Nggih. kasih. Sambel Kemangi. Nggih mengke dipun pinangkani. Yo, dangdut slow.
Sampun dipun pinangkani matur sembah nuwun. Pripun Mas Gading? Nggih niki apa iki mau? Napa? Pamunutan malih? Imbang ana katresnanku mau wis ya. Dereng. Dereng to? Nah niki imbang ana katresnanku. Terus iki ana enten Napa? nek angenteni wau. Angenteni dereng. Dereng. Nggih. Sambel kemangi. Suanggel kemangi dereng. Muga nyawiji nggih dereng. Yen ing tawang dereng. Nggih. Setunggal. Nggih, setunggal mboko setunggal. Ingkang pendirian? Yang dulu yang mana tadi? Pripun, Pak? Oh niki nggih enten rengu. Kemangi. Oh nggih, rengu Nggih. tadi. Nggih mengke rengune dingeten goro-goro. Oh nggih, siap. Ingkang Seneng pendirian? aku. Mas, yang mana dulu? Yen ing tawang napa sambel kemangi? Sambel kemangi. Sambel kemangi riyen? Oh nggih. Oh nggih. Turuti bapake nggih, Pak nggih. Nggih, sambel kemangi riyen. Langsung nggih, Mas. Oh nggih. Nggih. Dicari dulu. Napa nek dicari? Dalam Napa nek? niku jere sapa kuwi mau ya sing ngomong ya? Oh. Mas apa? Mas Arul. Arul. Apik men jenenge. Nggih, nika Mas Abimanyu nika nggih. Mas Abimanyu. Putune Mbah Gito. Oh. Nggih. Oh, Kalih jejere niku nggih. ingkang pundi jejere Sami yang kanan jejere kiri? ingkang niku topinan Oh, kagem sing topi. nganggo topi. Nggih, ya nika Mas Nawung nika Oh, nggih, Mas. kakangku mlebune. Oh, berarti masih sepupu kali Mas Gading. Nggih, Oh, tasih. iya. Mirip-mirip ya, Mas ya? Nggih. Nggih. Sampun, Mas. Nggih, sambel kemangi niki mau. Jangan asal kecut sambeli kemangi mangani bareng nyambut gawe senadyan lawan tempe ning sehat linting dewe senadyan mon manggon ana desa nyatani wonten aku nrimo atone padha sekeras ayahku
matur sembah nuwun. Nggih, sambel kemangi Sambel sampun. kemangi sampun dipun winangkani nggih. Nggih. Saniki gentenan Mbak Lintang istirahat Oh, terus nggih, terima kasih. yang lainnya nanti Mbak Mega ganti Mbak Mega apa Mbak Lala. Mbak Laras di duetke karo sing demung loro iki jane gayeng banget. Ya iki sih akeh iki mundutane Yohan iki apa iki mau sing iki. Rengu iki mengko wae. Yo. Ana yening tawang angenteni terus apa iki mau saiki. Oh, mbak ono katresnanku ki wis urung mau. Wis. Urung to? Oh ya. Nggih, Mbak. Mbak Megarien. Tak lumpati sik. Nggih, niki ngadeg mboten, Mas? Wah, ngadeg. Oh, ngoten. Ngadeg ket wau nek kula. Napane? Hah? Napane? Napa-napane? Lho. Jumeneng nggih, Mbak. Nggih. Ora nggo sepot? Mboten sas. Ah ya wis. Ora ya Nek wis. nganggo sepot ki arep tak kon nunggu meneh ngenteni sepot. Mboten sas. Iya. Minangkani pamundutan Mbak Mega. Nggih. Ajeng niki imbang ana katresnanku. Nggih. Napa yening tawang napa ngenteni. Imbangan mawon. Oh nggih, siap. Niki langsung mawon. Napa pripun? Langsung. Ngagem ya. bawa. Langsung. Bawa mawon. Oh, nggih. Ben asik kok. Ngoten, Pak. Nggih, aku ki rasane nek nganggo jenenge suwe-suwe iki. Oh, ngono. Wah. Krungu ora aku ngomong apa? Awang aku ora krungu aku ngomong apa kok. Heeh. Yo, niki sik wae iki. Niki. Napa? Nah niki lho lah. Amit. Amit nggih. Yo, Matur sembah nuwun. nggih niki nek Niki sampun diwaos wau? sampun. Kas. Kas lho kuwi. Iya. Iki piagone kos. Iya. Nek iki terus Mbak apa iki Mbak Laras? Hah? Kas. Tas. Oh ngono. Nek sing liyane ya tetep melu kas. Tambah-tambah ya. Sapa muni kos mau sapa muni kos? Yo nanti yo. Yo. Niki nggih ngapunten nggih Mas. Nggih, pripun? Swantene nggih nembe bidhek. Bidek. Nggih, bindeng. Sami. Nggih, ngapunten. Karena nggih. iki yo wayahe pergantian musim. Musim. Heeh. Nggih. Kok ketawa toh? Loh, ya ora apa-apa to. Ah iya. Oh, sesuk golek anu ular jati. Hah? Golek ular jati. Urung usum. Urung usum. Urung. Ayo jatine wae. Kan ngapa ngrogoti?
Nek urung ngusum ya jatine wae apa godhonge. Sandang kelawan pangan ya iku bagian nipon wong melek sabar narima Ampun Mas. Ampun. Nggih. Nah. Piye ta Mas? Bayarannya Ayo. pakai kas wae. Saiki sirahe jegluke godhong kuwi yo. Ora ngono kuwi, Mak. Guyon kok ya. Masa, yo. Monggo, Mbak. Yo. Sabar